Kembali lagi bersama kami channel MMK Channel. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Selamat menonton, enjoy. Gitu, tak dadi ngede ini Kilo, kebok tambah piro sesene sih? 300 Nanan ora? tenan. Yang dadi nang Repan no, bari ki ora arep Repan, tapi nek baturku ajaan. Mulak kok ngene ndi? Alah bari ki lakon. Kadang sing bener kok. Lebor kok pecah barang iki. Borong. Yo mebar iki lho. Yo, mumet tau. Om ora dadi iki garap mulek kae. Iki tak tambah titik. Arep mainan kok wis Repan lah. Montor banter wis tak tambah sisi. Kira-kira kancaku ra rene-rene, enteni kene mulek wong kae. Yo. Aduh. Ironi omae motore dirempang. Endi yo kowe? Mosok sing ini bengkel. Telepon ya. Om. Keter-keter lho. Yo enak ya, Bang. Mat, Om. Halo. Halo Ron. Kene di dari Repan, motormu piye? Yo Mat, sik ning bengkel iki. Jaremu arep diunggahne 300 cc. Wis banter iki mulek iki ome iki. Wah. Aduh sakmene lho. P. Aku lho Om mulek kira mati ngenteni ning kono iki. Yo Mat, sik motore arep dadi iki. Walah yo. Bengkelmu di tarono. Yo Mat, dang rene yo ning bengkele biasane lho tapi ning T-Speed bengkele. Oh iya, tak OTW yo. Tenono. Nah cepet lho, Mat. Nang Repan no wis to, banter wis to, yakin menang iki. Terima nolo kancel lho wis to, menang nang. Yo pra Om. Yo i. Alah, yo wis tak OTW. Motore terus ada CC. Anjir ya. Kabur. Woi, narene mulek kayak iki ket mau dinteni lho narene. Nang budal nang mainan kok. Weh Om, kita bare. Api. Wis dadi rong. Kilo wis dadi. Mulek ket mau Mulek kae. Kilo wis dadi lho ndang budal. Ayo no. Wis ada yo. Wis bar to. Tadi lho. Budal ya, mulek kae. Piro? 100. Iki pirane sih? 200. Oke, bayar ku. Budal yo, budal. Aja ngebon lo ya. Ngomong aja budal yang mainan ayo. Yo, dan Mainan ayo budal. Budal. Numpak. Yo. Mulek keram. Aduh. Mai buang terus motor. Ayo berangkat.
Ndi ya kancil yo. Kalau kita rame-rame lho. Mosok. Oh, yo kalau wong iki. Ayo. Coba, Pak. Pak. Kancil sih dibalik. What the fuck? Kalau Iran enggak Ujo kayak oh sing yo dari panas. Apa kita enggak dapat? Repan ra? Yo, ana nonton iki lho. Kok malah 75 lho. Jarang ora. Jarang. Dan di yo. Ayo, repan piye hidup ra? Kayak kentang to kayak. Yo, lunas wis to lunas. Ayo mene repan. 300 cc. Sorry amat. Malah 300 cc. Mas. Minus. Yo.